Selamat pagi lur, ki ceritane gandose warung kita diborong karo Mbak Astria. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Nah, iki bos. Ki ngeterno gandos nih Bapak Bro. Heeh, ki diborong karo Mbak Astria. Ki Paiman toblok wis. Dorong bos karo Mbak Astria. Muga-muga Mbak Astria rezeki lancar, sehat selalu. Enak lah ngomong nih kok. Ya kok wong belanja lah. Be seru. Aduh, kawin Ya bos. Paiman. iya, jenai lah, kawal ini kawal wong telu lho. Loh, rondo di kawal wong telu lho. Telo. Tadi ke desa Longo kawal wong telu. Ini khusus rodor murah. Ya. Rondone nyikrak nang kene nek aku lak rondo. Aku ning kono kok. Nek kono. Ya, omong terima kasih toh. Terima kasih Mbak Astria. Kok Mbak Astria? Kok Mbak Astria? Oh, terima kasih Mbak Astria. Oke. Mbak Astria. Yo. Terima kasih. Terima kasih Mbak Astria sudah diselanakan tugas barone jenengan. Bagianmu nek kono aku. Bagianmu nek kono. Ya. Kan kapan dulu toh? Kolam Saya ke bos ki karo delok bangunan kolamnya di bongkar. Apa butuh huruf. Ternyata ki kok dibongkar ki lho. Gagal apa gagal gitu kok. Iya. Berapa di delok wong bongkar ki lho. Ini apa to kok iso dibongkarin? Kena nguruk. Nguruk, Bos. Ya, alhamdulillah kena nguruk dalan, Bos. Bega mbet. Oh, Bos, ceritane akeh badhe-boron ndelok wong bangun ben nguruk dalan, Bos. Dalane ben gak becek. Kan nek iki cepet kenaan udan, banjir terus oh dalane banyak. Kok tutup parung. Kembali lagi bos. Oh foto blok bos. Sayang. Goreng nah. Udah ngopo? Ya terima kasih. We carry kok. Wis mena Bang Dom gandos terus ngopi rokokan bos Paiman. yo menikmati hidup. Menikmati hidup bos. Yo kok sesuk iki piye ya? Gawe kok saitik meneh yo. Yo goreng tempe. Oh, goreng tempe. Goreng tempe. Oh, Goreng tempe bos. mau bos. Ucai cedol. Kota rokok sih. Jadi, kamera buri. Ini tek ini loh. Apa? Nah, ini wes. Tak rokok sih bos. Anu. Sit. Ana manpret. Pasti toh. Ya, gebok oleh di. Anak susu. Kok bos.
Iya engko jumuke arep jauh. Durung pangan. Gak goreng. Wes alhamdulillah diborong karo Mbak Astria. Wis bar pernah beteti. Teman-teman termas. Tolong di nganu ya karo Mbak Astria. Po, Mbah. Wis bar pernah lho beteti. kuwi karek ngopi, Bos. Paiman, kuntul. Pokoke karena saudil iki lho. Oke, apa? Ngalor ki lur ceritane ning Benduran ngene iki lho, Bos. Kenaan banjir yang kemarin alhamdulillah. Ya Allah kok ngene ya. Syuh. Kok ngene Bos, Benduran hancur ngono. Piye nggone kok ngene lho. Ngeri Bos, Benduran Bos. Iki Paiman. Ini gedung Benduran Bos. Dolan pasir oke wis siap iki. Ready Bos. Kok ngene lho. Hancur ya Allah. Dan Benduran kok ngene lho Bos. Banjir kemarin dan malah entek resik longsor kabeh. Suara air semakin luas. Ya iki aku ceritane karo golek nganu Bos. Sukat karo ngaret Bos. Karo golek foto-fotongan mbok apa iki. Penting kan aku delok Benduran keadaan. Ngene iki ngemos Bos. Wedhus. Ngemos iki Bos. Ngemos pol iki. Ditanduri ora iki, tandur iki. Di pager lho ngene. Klontol nganu. Wit kata sandal. Ngeri lho. Ngene Benduran lho. Wah itu sampai ambruk. Iki enak iki ngemos iki suket. Yes, keadaan Benduran ini iki lho. Kendang masa ngene gak dian to? Kok gedong atas ini duyan. Lah ya iki terus gak apa kok. Wis ngene iki lho. Wis engko dilanjut sik ya aku tak ngaret sik. Lur, aku malah ditinggal loh. Dibagi rujak tok lho, karo yakul. Karo rujak iki lho. Karo mujek iki lho. Ya golek nek neng kok. Iya, golek terakhir iki lagi mulai. Kuwi keneng ya. Ngarit. Iki komar-komar rene. Kok keneng? Ya wis langsung akhir komar. Malah ditinggal mangan enak-enak kene malah ditinggal. Ora ono to. Akeh lah ndelok apa tadi lho. Pleret tak parani. Gurine wito, omonge beane kucing ndelok tekono. Beane kucing gurine wito. Ya, Wito. warane kok pleret gene to tinggal dhewe lho. Wito. Ni wito ya ora apa dipatani kabeh lho. Mekan kabeh kok. Lah. Nah tuwi omong to. Lah, Kuwi karo anu. Tuwi le tak telepon gak kena kucing ya ora kena. Iki Oh, makan terus kok. lah. Nah lu kok teko kucing kok anu. Wes ki ngono tak dheweane, telepon weane dipaten malah dikai lho. Iki kan Kampret, anu ya, wis abang-abang anu ya. trah kampret pecah. Tuwil HP kucing ngeratif kabeh iki lho. Nah, kau HP tetap telepon relatif lu dibagi rujak nyel bar mangan enak panggang malah kayak rujak. Ya Allah, ya Allah. Iya bocah-bocah di gila karek rujak tok lho. Berarti anu, belum anu wae, belum rezekimu. Rezekimu komar gede-gede. Komar rono delok wedhus. Rezekine komar. Oh bocah iki tah. Iya ditinggal kan. Telepon gak nang ngene. Wes, HP kowe mati. Les, aku mulai adus. Terus tak telepon. Maaf ya, Pin. Gak enak. Rezekimu, engko sapan-sapan ade teko rono. Kowe dhewe. Cek wes.
Ngono, ceritane ngono wonge. Piye lho nyel rujak karo es karo Yakult lho. Iki lho Yakult lho karo air rujak karo Yakult lho, Bos. Ati harus tulung rezekimu. Akhirnya komar. Akhirnya bedok Komar karo Mujek tuwil alah. Apa lah? Kok piye. Iki tuku rujak ning ndi to? Korban. Pedes ya bumbune. Ya gue enak nang dewi to. Dah dua sih pedes aja. Podo ae. Lah ya dah sasar kono jajal enak ora tak Ya cicipane. iki wis enak. Dang. Lah sing bukaan kuwi lho. Iki lho. Nyel rujak lho. Ibar mangan panggang terus ngombe es. Malah dikei rujak nyel. Piye. Rezekimu wis tau. Ya belum rezekimu. Rezekimu rujak, Bos. Iki rezekimu. Nawaman aku sing ora. Rezekimu. Wes vlog siang hari ini tak akhiri aja. Jangan lupa Jangan lupa tonton YouTube-nya Cah Koplak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.